kamu, dia kan bocah cilik. Lah lo rengit temen si bayi. Eh bagian susu kucing. Ya jahat dengan kucing mah blenak. Ya, senangnya pengen susu apa sih sayang bontot? Susu kuenku. Susu apa? Susu nek kayak apa? Warnanya coklat atau stroberi kok? Bapaknya sirah kakon tuku nih ngalep pak. Susu neko warna coklat sing setemplok. Gambareku? Iya. Gambare coklat setemplok. Setemplok. Oh. Ana sing putih ya? Ana sing putih ya. Buyar. Oh, jadi ana coklat ya, ana putih ya konon. Kang, lo yang kang toko kenapa ana ngalpa kang? Langka nih ngalpa mah. Beli konon pelayan susu sing coklatnya setemplok. Anak gak digawa pelayan nih paling gak. Genteni si Jima genteni. Genteni mangkana baik nih pelawangan piang-piang. Aduh temen pelawangan ku. Ya karena mama si buka wajah ini. Ngalpa baik konon kak. Ngalpa mawis tutu. Jagian menek busu. Tuku nengen di. Tuku nengen di si saya bontot. Ora tuku maning. Ora tuku. Mana ning kene. Lebandi. Lebak kien ki. Ya beli ku. Mana gak kang lo yang. Ya beli ku. Ya beli ku. Ewat maning bayak lo. Aduh. Ajak segalanya ewat baik. Kader tuku susu bah sekali regane pira. Wislos. Bujang. Ngek nangga berbelos. Los. Amber disedot peragat. Ya kunis, adar susu sekali 10.000, adar orang bujang. Bujang ini kita puluhan tahun, Kang. Duduk kalengan, Kinti Aci. Susu ini aku jadi anak coklat setemplok. Hari ngomong dengan apa nih, aku gak ngerti pelayannya. Ini ya dodoka. Ini ngerti? Dodoka kene. Si dodok mana? Amber jelas. Lah, silaku. Priwen. Pengen tuku. Cucu sing coklat setemplok. Ya ngomong nih pelayane. Ningal pajel. Laka. Untukune lebendi, lebak kuut. Matane delekna. Lebak. Matane ku lebak kuut. Bagian sirane disedot. Susu kuun kana sira. Yakin marane ka? Cucu sapopek. Ya ku main dia kelam dewe. Bocah. Anggo perantir yang karya itu, kin be gampang bari ini sih. Udah. Raka nginggu wong kayak orang 16 mah. Iya, kita pengen baik. Ncang gak jangkono gak? Apa sih? Jor temen kita pengen jengkol, pegel. Engko nih mengsalon kabeh. Kang, ninggangnya mah gaber mah ya kang. Beruan anak panganan sih sada bener ku. Bocah kan mah bengen ku sering tuku, mung be boleh. Pengen adus. Pengen adus. Di bocah ya kok. Apa sih? Pengen adus. Lo sadu sana iku bocah ya kok. Pengen adus. Apa so? Apa sayang botot? Pengen adus. Ya lo semana godok banyu atis mawak yang beren banyu angetros adus ya lo. Emang karo Mimi Aci. Ya. Pengen diadu si kononnya bobo nenen. Lah. Senangnya pengen diiyun ya sayang. Iya pengen di nenen. Kang kita nih harapan nyusu di gaber kang. Iya lo semana, toli campur karo sapi siji. Lah, gawat yang gurih kandang mana. Butuh semena-mena baik sih aku pengen nenen sih pengen. Jeliakan. Ini ya kang. Kang. Bakas dilahdi ini malah ke lagu nih bocok kono. Rawa kena. Iya. Kita kikang sebenarnya mani gaber kuana jele-jelehe. Sebabi? Ya kune, ini ya kita nyar perundingan. Iya. Sing bingi kita sampean basak bisik bae karo gaber dua bisnis apa sih? Di. Basak bisik bae dua bisnis apa? Rasung beranggu pengen ajatan dong kayak bapak Eksim. Aksim, Ibu Ekwati, Ibu, kepencet cikile lagi, Ibu Ekwati, Ibu Wati baik, iya kok, iblok kekang lurah kayaknya.
Sampean duwe bisnis apa karo gaber? Iya. Ya ora bisnis apa-apa yang lagi obrolan be tambah sepilah ke siapa-siapa. Ya ora kita mah curiga sampean ngomong kok si lembut-lembut payah. Ya sing lembut di petani kok si. Ora bisnis wong wadon ora. Oh. Ari lagi wingi si bocah wadon siapa karena tok-tok buka lawang sampean jaluk bayaran maune kedurung dibayar ta bocah wadon. Bocah urang nginung teh botol kloyong bae. Gak berebri kelingan bayar. Sobut. Sobut gak kita kok. Sampean sobut kono kan. Beli. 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 Awas kok ni gabre lamunan. Gabre bling aku epret nang kita. Los wani apahan bayang mah. Iko si bling andel bayi wong badon jari yang. Jadaran bingi keloyongan yang sawah. Mangkat mang sereng. Assalamualaikum. Ning waalaikumsalam. Cih anak bocah wadon. Iya beli jari kita gak. Nampak gak diomong akan bocah wadon. Assalamualaikum ku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Kayak-kayak mah temenannya sampe tukang wedang buah pas teh botolnya durung bayar ku. Nyusul maning teh indah nih. Aja cek bae coba. Mangga. Mararangga. Mararang. Oh, aduh. Kesentrok lagi. Oh, diam gitu kang wedang. Diam. Diam, gue yang mau tanya. Belos. Duk mis sampean mah. Iya. Diam lu di situ. Hai guys. Buyong guys. Rombongan Facebooker. Halo guys. Ya kita kan golongannya uji. Iya, guas gawis. Los. Golongannya uji gaul guys. Los. Gaul. Hai bro. Aduh, brabro bentok mana mini. Dagang kacang apa brabro bentok tuh? Iya, wis los. Ayu tukang wedang? Ah, ya wedang bisa. Ya terus ditugakan beli sapan cang. Jawa tas Sunda sih? Ah, jambu, bokat Arab jambu. Senoko, wadon. Cih, ya kun kato nih apa sih lagi? Semono wadon kabe. Iwa cik, gendakan awak aja. Aduh. Wow, Din, bener nyalang pentung Din. Bocah Sunda kuno, aslinya kuno. Arane Sunda. Teh Sisri. Ah. Adini Arinda. Denongan Teh Sisri. Ye bak wong Sunda mana teh kabeh. Teh lah kunku Teh Sisri. Ngone aku Arinda, adine maning ku Teh Jus. Neng. Nah, wong Sunda kan Neng. Iya. Kadieun merek neangan saha? Boro-boro ngerti. Sunda Sunda parean. Senaku meneku lanang tewadon maning-maning lanang tewadon wadon mi wadon iya wis lawas dadi wong wadon ih nembeke bengi kiyen kudu dadi wadon maune lanang terus bocah ya katone piwe sih maksudnya karep ana perlu karo sapa kulana ngulati mamakaji bengkuk ah bengkuk lagi ih Kang Sugigi mah pasang nambur gak Kang apa sih sampean ku ambar aja darani kaji bengkuk bae apa sih ora paham iku upai ambar aja bengkuk dalihi mene atak pai weru ya no suwun aduh bakal sing duwe umakin arane dudu bapak kaji bengkuk teh pucuk ki asli kok ada judulnya teh pucuk ya mbut digawakakan cek gol monogol cek cek nginong-nginong oke, gua katan senok pengen weruh bakasin dua umakian aranekut di eja amper jelas ya lah. Duduk kaji bengkuk duduk di eja amper jelas di eja asa em ama et iti er uru kaji bokuk iya ke temen asa em ama er uru kaji bokuk sekolah nite kandi sih salah takang salah ya bisa lah maning ngabal-abal bucah oh, kikin kinok arane kaji bo'uk oh kunku sewiwine kita sewiwi rombongan epek-epek eh Indonesia aku ngarani wong lanang apa sih laki dera suami bukan sewiwi hari sewiwi mah ayam sing dituguli ka epek-epek arane oh. Sewiwi maka laki suami oh laki mah suami oke okay. Kuh
pun suami. Lah, senek mono los arepan anak perlu apa? Engko ibu arepan gawe banyu, pengen minum kopi. Lah, pengen minum. Kopi luwak. Kopi curut. Curut. Luwak. Sing gambare curut siapa? Ya luwak karena lagi cemberut karena. Oh, jadi ini luwak lagi nafsu arane kopi luwak. Oh, duduk kopi curut. Iya, curut mau wis mati. Oh, ya wis. Senoknya kene ya kandak karo bapak aja ya. Engko ibune arepan godhog banyu ya. Ya. Los, los. Los ngobrol los. Mini. Senok sing endi? Bocah ndi? Sing bocah ndi? Kulane sing tugu. Sing tugu, tugu. Oh iya. Tutup jaga kayak kene iki senok iki arepan ngoleti sapa? Ma. Iya. Kula ku anake Mama Kaji. Ah. Siapa? Anake Mama Kaji, Bu. Wah, sasar ini si laki. Temenan, Ma. Kok dingin gak bocah ki waras ta beli sih? Mini. Siapa si Rara ini? Arane Jujun. Jujun? Jujun. Anake Mimi Surini, Ma. Kodin. Jujun. Sing tugu. Mamaku pernah ora duwe rabi arane Mimi Surini. Iya. Pernah. Kula ku anake Mama. Kodingin. Anak kita sing tuku, sing mau nih semi. Iki bocah ing kodingin. Wah, enok. Punten aja gawe masalah ning jero omah kene. Masih mending sira balik bae aja sampe kono ketangguhan wong wadon riang sing beli-beli sira. Aduh. Beneran mah kula ku anake Mama Kaji. Gawe-gawe kini sirah, paling gak kini ngerokok nani tangga kini sirah. Nyuwun tolong mawon dumateng bapak tuan rumah. Sing hormati bu tuan rumah dewek. Ibu Wati, gagah abang lurik kulune. Yenange lulung-lulunge. Masih mending siram beraja lara awake toli amberan aja disangka sing beli karuan. Masih mending siram balik bae sing juru makin ya. Balik, gelem balik. Mama. Gelem balik beli siram. Ora, kulane pengen ketemu karo Mama Kaji Bo'u. Hi. Pia. Siaki gawe belahi di riang ini siram. Poni tukaran rangi karo wong paton di siram. Gawe repot bae. Mana? Balik metu. Ma. Wis aja kok sih gawe geger sih lah. Betul. Lo bocok ya. Di mana? Ambil sih, gawe ribut, gawe. Harus balik nih. Betul. Mene. Mama Kaji orang aku. Sing mau gak sing mau, Jod. Di belawa ini uang tua sih lama beli nurut. Aja ngulati bapak nira maning. Gunung kembar mugiang dada ari wong urip si aja nuluti amara nafsu. Omai niki buatan kakantun kalian bunda anai keding sareng bunda lestari ne keding. Wong urip pacolok nutuki amara nafsu, nafsu sing mantak kaduhu. Bapak Nira.
ngait pasti bayi. Wis miwis ketemu Mama Kajie. Sur. Surini. Surini. Si. Ah. Sur gua kaji apa? Sampean Kang. Bo'ok, bo'ok sampean. Masyaallah. Syukur. Wis adus, Sur. Masya Allah, sampean kegila-gila ya, Kang. Sampean Kang sing awit cilik bocah ninggalaken masih bayi. Sampean kok ngomong apa nih kula? Ngomong apa pengen? Sur, Sur. Menengak riyane arep menggawe. Kok ya terus kita mangkat menggawe. Akhir buktine ya wis menggawe bae. Menggawe bae. Hmm. Pirang-pirang tahun. Tunggak jati ning puluhan tahun. Kelikur. Nyandang asing kaya apa? Omah niki. Bunda Anang sareng Bunda Lestari nek ding. Wong daman beli. Dasar sampean wong melaut. Menusa kardus. Ji. Bagus raine bawa dilema blereng sampean. Oh, enggak blereng buat dilema. Ngomong mah pinter. Arep usaha, arep kerja. Dibuang kaya runtah bocah. Anak kita kudu Kang, anak kita. Sampean kegila-gila temen Kang. Ji ju. Ajak aja kerja di wong lanang sampean kok. Wih. Siang serengnya cepet. Si Cucun. Cucun kuno Kang. Bener anak Ria. Anaknya kula, anak kesampean. Duk men bocet aku usir siang. Diusir mah sampean mah kayak kucing baik. Oh, oh. Nak Cucun. Iya Mama Kaji. Ampura Mama Janok. Bayang, harap apa kune? Harap nangis? Harap ngenes ambek ema. Ngenes dah. Senuk lawas juga. Bayang, nangis baik. Nembe kayak ketemu karo bocah. Ya sampean nih maning apa beli kelingan takkan sampean? Kula ngomong dibuang kaya runtah sampean. Iya ya Surya. Sebuta Kang, sebuta. Astagfirullah. Sampean gila-gila ya Kang. Jadi menusa kaya konon ya Kang. Senok Jujun sampai wis gede kaya ini. King Mama Kaji. Wis makinin Surini. Sampean wis dirabi. Wis. Jangan terpantau. Ya duduk kita malah lagi takon dak. Yakin ku marah beriang. Kiki. Ya. Dadi bokatan siradolan ini permisi. Jadi kita nang ngomong apa Ben? Ya punten konon yuk. Oh konon. Kita memang konon. Iya. Tutu sirah kimini-mini ki. Harap ngalah beriang tak apa sirah harapan luru. Belanja, bokat pengen laka belanja nih siram ini baru nyusul. Mene ya Kang? Iya. Ularpan kanda karo sampe ya. Iya, serok kanda hasrok. Ulane bocah buat mulati singawit uma. Sampai tekaning cerbon, tekan jati barang, tekaning sreng-sreng. Pun ku bocah ku arep kawin kunu Kang. Arpan kawin, sampean ku. Wale nana si Jujun arpan kawin. Anak riang arepan kawin. Arep ayu laki. Arep ayu laki. Aduh. Ilaha illallah nangis bae. Jadi anak riang arepan payu laki konon. Mulane gak akan tak belawe ini kula soten wis nok. Aja kula tiba-tiba nembek kelingan ning amal perbuatan sing ora karo.
aja wadi. Dunia pur ora diatur, bong ganggu kuni ngomongane batur. Pesisir mana? Pesisir Indramayu. Siapa no arane? Arane Mas Aat. Iya. Ya wis syukur. Arep karo wong endi karo wong endi sing penting anak arane demen seneng. Sampean gelem alene. Ya iyang mah. Setuju ya. Gelem. Ya dudu bokatan sampean nurut rabine sampean aja kokon maleni. Ya kita mau ora apa-apa da wali yakin bae pandaran pirang-pirang. Aja gerek salah sangka dikit. Sira jagerek nuduh kaya konon. Sedurung ketemu karo wonge, aja gerek ngomong makonon. Durung tentu hati ni wonge. Aya bokat. Aja gerek nyangka sing beli karu-karuan. Masih mending kok sira nyelondoa ning rabian. Ya kelemang saburunga. Hari kita mah wong tuane ya pasti. Iya ya Kang. Iya. Darah dagingnya sampean dewek oh. Masa iya sampean beli gelemale ini. Sing penting sira jaluk izin. Mene-mene iku nonok atau yupunten kita kebiarpan jaluk apa-apa sih dijaluk kaya konon amberan lega lugina konon gak diselamati wong mah ya wis ya turuti omongnya sampean ya ya obokatan pengen kenalan pun ku arane Aci Herawati layung sore padang esuk Bapak Hajar sareng ibu tuan rumah Eka ya katon sakelang yonge oh kok senok njaluk izin karo Mimi Aci ya oh rabine mama oh konon dudu njaluk apa-apa konon sekedar njaluk izin mamane kula sokeng waleni kok wis senake ngomong ya Kak, salaman. Bukatan anu diwuruk isirane kok. Ya masa beli? Iso ale magamater bocah mah. Kayak sopan senok ya? Iya. Sing aleman, mi pangapura kon ya. Kok bakatan teka. Kok bakasan teka mini wonge lagi gawe widang mau kok kono. Mau ku? Ya. Wis weru ta? Ya wis weru dong karo bocah karo si jujur mau. Iya. Kayang apa wonge? Wonge ayu. Tak ketelak jengkok beli. Ketelak teh pucuk. Ah. Keduman teh pucuk jero. Non. Ada siapa ke di situ? Banyak orang-orang mencari teh pucuk. Duh, teh pucuk kok kebagian si Jion takut ya, teh pucuk. Alhamdulillah masih dupai tuan rumah sudah rezeki. Non. Arianu mah, anggotamu mah, orang kebagian teh pucuk, aku abe, aku ya. Anak masih kari roro ki. Anggota siapa? Ya, anggotamu. Oh, anggotamu. Cek senok teh pucuk ki. Cek, yang mah banyu gentong bewi. Mau nih sih, jita mungkin anak roro. Iya, anak sih. Kang, siapa kuno? Denengan anak sing tuane. Ya, mengkenin. Aja mengkenin-kenin gak, Kang? Jadi siraki aja kaget. Oh ngaco, kita mau lo kagetan tadi wong. Mau relok ya? Mau relok paling latah. Lawas puluhan tahun bahkan likuran tahun. Siapa? Ya kita rumah tangga karo sari ramu ki. Sebenernya emang kenen kang mas. Pripun dek. Masa sandiwara aja dek. Aih laka dia nih kah? Langka sandiwara mah. Bongkun ku siapa? Ari kudu domong akan aci. Kien sing enom arane jujun bakas sing tua kan arane surini iki kinki dudu siapa-siapa siapa kak itu? Iki keluargane kita, iki anak kita, kuen rabi kita. Cik! Oh ya kaget, beli kaget ya mbok kaget dari ketempiling mah ya, ari wong kaget kan senemune bae iya ya biasa mah konon kaget ya mbok kaget terang sing kejepret. Huh?
pun siapa? Ya biasa. Hah? Rabi Riang. Si. Kaget maning beli. Beli. Bokat njeprat. Dadi kunku. Rabi Riang. Jare sampean kok dikawinan karo kita kudu dah. Ya mau mah amber sirane gelem. Ya beli bisa kaya konan bener sampean kusing bengen gak perang-perangan. Perang-perangan amber pada hotel kabeh. Ngarani terang-terangan perang-perangan. Terang-terangan. Iya. Awas takoni nang kita. Los. Saparane. Surini. Ji, ning TV ka bagus hari ini ku. Lah lo kupingnya ada temen. Sur dudu sar. Kan Mas Syahrini, kun Mas Surini. Yuk. Kenalaken ya yuk. Kula sing duwe makian. Oh. Aci ya? Wis dijelasen aning bocah kuwen. Wis dijelasaken rabine kita arane Aci Erawati. Sampeanku ditinggal kenang Kang Kajiku dipegat tapak loyong bae. Aci. Munine mah beli arpan duwe rabi, munine mah arpan kerja. Arep mulati kerjaan kita nek kan ngomong bocah cilik ora. Ngomong anak. Anaknya kita kun anaknya Kaji Bouk. Ganti boleh dikin sing sadateng. Iya. Ya seret ya. Ora krungu. Perngan kucur je sirama jeni ngumaha bae. Jaitan. Tane je arepan luruh kerjaan. Kok jebaka kita oli duit tak kirimi. Ternyata oli rolikur tahun boro-boro arepan kirim. Teka bae bating, balik bae bating. Ini yuk. Mangkenen kia. Kula ku disalahaken ya bagian dah kula memang nerima salah. Misale sampean pengen weruh penjelasan ya bisa nih kula kawin karo Kang Kaji. Waktu arep kawin napal ditakon lebek ko. Iya. Dah pengen mah durung makat Kaji orang. Durung. Bisa nih kawin karo kula ku bocah kun ku mangan ning warteg kula ku bos warteg. Oh. Bos warteg. Orang bayar-bayar. Laka duit sih. Kun ku. Dah pengennya ku muat bongkar ning tanah bang. Bongkaran. Terus ngomongnya pribet. Waktu arep kawin ditakoni lebek, sampean ku jebouk arep ngawin Aci ku duwe rabi beli ning kampunge. Duwe konon, duwe. Beli. Ngomonge, reng mah jiwa lebek, duwe rabi. Mung rong wulan mati setruk. Ngarani kita, ngarani sampean di setruk. Ternyata sampean masih urip. Mana yuk? Ngewot. Sampean ku kepriben, ngarani kita setruk. Iya nih kan. Ngarani kita arep. Iya nih kak, ayo. Anak mau nih kawis ngalami. Aduh. Mekonon karena. Bakakan ku beliar mati beli apa, Bouk? Apa kuno mekonon ku? Wong Wahim. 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 Hai Wahim, Ji. Wahim. Ya sampe aneh, Wong Wahim karo Wong Setru ku pada nih gak ya beli, Kang. Iya ku yuk, konon-konon bay. Beli. Yuk, Wahim. Jadi sampe aneh ku harap ngalap Kang Kaji. Sardi alat meles. Iya. Aci. Beli maksudnya mak, bukan sampean Arbi gak balik nih. Di si desanya nih tugu. Aja salah paham. Kita ini gak usah dilaki maning Aci. Aduh. Masa yang ini gue ubay. Sampai ini dilaki maning. Usul rulikur tahun. Kita ini usah dilaki maning. Ping bira. Karo wongan. Ping pindo. Bok iya aku karo wongan dilaki. Ping pindo. Pindo. Berarti menang sampean ya. Ping pindo kita sisi bayar orang ganti-ganti. Sini aku. Sukiki mah ganti lah. Harap laki maning sirani. Ya aku ini pindu masa kita siji baik. Meneng bareng nih sriang-siang ah. Harap apa? Harapan ganti wong sriang-siang. Kloyong mana? Ake batur gini kah? Batur gak sampean mah dirongsok aken. Ah. Sampean mah bang rungur diwara mati nih kan. Iya budak mau neus kecepak-kecepak. Kecepak-kecepak gak kocolan. Sampean kok jaga gila-gila sih. Iya. Wong urip aja kagila-gila. Aduh. Namun kita mah rabine tak apruk karo salon. Aja gak. Ngarani kita arep mati setruk. Ya bukan. Sampean si menean apa? Aci. Lah kami. Menea kita arep kanda. Iya. Kanda senang, kanda bunga, kanda enak. Iya. Aci. Mulane kita karo anak tekaning keneng, gati tekaning Trebon, tekaning Jati Barang, tekaning kukun. Orang weru Kang Desa Srengsengku. Ari-ari ku jeng ngomong ku jananin desa srengseng. Iya bener, srengseng. Gulani temen-temen gulati bapak Kaji Soten, gulati bapak aneh si Jujun ku. Bocah ku arep kawin ku nu Aci. Jadi kun ku anaknya Kang Kaji, arepan dua laki. Dua laki. Iya. Ya Allah.
arep payu laki iki bocah. Ngomong-ngomong senake ngomong. Senake arep kawinan. Ngomong. Hah? Kawinan. Karo wong lanang. Duduk karo banci. Maksudnya mah karo wong lanang. Lah ya karo wong lanang kawinanku. Iya, Mis. Senake mene ku arep njaluk wali liwain. Wali liwain kaya wong bujangga. Kun moro liyane wong salah ngomong kok lempeng bae. Iyalah. Untung senok mah karo Yayu Surini ku ninggange mah yo sampean ku bener anak-anak iki. Apa sih? Ya kula mah karo Kang Kaji 20 tahun gak ora netes. Kita mah ora duwe anak dak. Iya dak. Kiki ora bisa ngwadahi. Ora siji-siji ya ora. Ora siji. Ora bisa ngwadahi sirah mah. Wadahi apa sih? Ya kita wis mereket-mereket sirahnya angger bae boros tuh. Mereket-mereket ku ne gawe apa? Ya kan jari wong tua ka rumah tangga kau jadi sing mereket ya siraku. Orang ku mereket-mereket bae karo siraku anger bae. Orang anak. Sakingan sampean sing blebecos. Ya mbuh temen dah pas-pas bae yang mah. Pas-pas dah ku nap setor bang. Ayo apa? Wis. Ajak suwen. Duduk bocah lanang di kawah mrene beli siku. Ana mama kaji ning jaba. Lah ilah sosoke mancing siraku. Jangan les. Senake ku anu. Karo bakal suami ne menek ku. Ya les menek les kokon memanjingan das. Memanjingan dak kune pengen sugih. Mas Aat. Kokon menek kakang mengjero. Suke ambul manjing ya, rene. Mas Aat. Ganteng pakate. Nonggoni mantu ning kene. Iya. Nonggoni mantu kang. Ganteng ki bocah kaya. Iya wis endah mujaring kono endah temen. Iya. Kok dikit gak kita marpat jukut teh pucuk. Ya les ki Mas Jan. Nah. Kayak apa sih Kang bakal mantu kok si suwe payah. Kok si sempla-sempla limbean kayak seri Sandiwara Sandra Sari. Mas Aat. Biang. Oh sih. Mas. Aduh. Ya Allah. Iya aja manek-manek mana gak ikut. Ikut gimana nih takang sing manek. Di. Duh sih. Ayo mas. Raka. Ketemu karo Bapak Kaji. Kaya-kaya maaf. Sing mau. Jujun wis ketemu karo wong tuane. Oh, si contong kaji ki siapa? Aci Tekinung ya. Oh, Bapak. Iya, Mangga, yuk Mangga. Masalah kenalan dikit ya. Assalamualaikum, Bapak Aci. Waalaikumsalam. Aduh. Ah, ya Allah. Aduh kekelatok ya. Duduk, sira. Siapa Rane? Tebang akan gula Mama Kaji. Iya. Mungkin Nok Jujur mis cerita, wis kandal Bapak Kaji. Oh, iya. Gula bakal mantune Mama Kaji. Oh, sing aran Aat. Nggih, leres Mama Kaji. Kok yen arane Ji Aat. Oke. Mbok kene bujun pada bae. Nyangkul, Kang. Lah iya lho, bocah kuwi ya. Yo kok kenalaken. Tuh, Kang. Arane bocah pinter uru laki. Iya. Gede dhuwur kaya kenen ki, Kang. Iya. Lamun dia kanggo bibit bener, kone ku anak-anak ku sada gede. Iku ne wini apa sih bocah? Ya beli maksudnya emak, dhuwur beli aja lurus sing cendek kone anak-anak metune bebek. Iya. Bener sira sing Wanantara. Nggih asli saking Wanantara kula Mama Gaji. Dudu sira ki beneran tah arepan ngawin anak riangku. Senake wis demen karo bocah kien. Mama Gaji ku kayane ora percaya ta, Nok. Ya ora soale mah jaman sekian ora. Iya. Ku demenin cangkeme bae. Kone tas kawin ditinggal serintah. Punten sederenge. Ya. Kula sayang kula cinta karo Mama Kaji setulus saking jero ati. Ora bakal kanggo dolanan, ora bakal arek wong bohongan. Bagus. Aja kanggo dolanan lah bukan rusak. Iya. Kayak mobil-mobilan. Beli maksudnya emak Kang. Terus? Sesampune kula teng mriki Nok Jujun, iya. Nyuwun restu, nyuwun ridhone Mama Gaji sekalian Mama Gaji siap kang udah diwaline kula kawin karo Nok Jujun. Iya pasti siap. Dadi wis pada senenge kabeh wong loro. Kang, kin mamang kenen Kang. Iya. Ya wong tua mah kebubuan Kang. Iya. Bakal anak jaluk kawin beresi tanggungannya wong tua. Berarti kula karo sampean sing kudu nanggung resikone anak ajatan. Yakin ki surpri ben pengene ke sur. Iya. Ajatan ning sirah paning riang. Ya kita mah terserah sampean bae karo aci priben ora ali kita mah wong wadon ndak. Priben lamun kita bae. Ya riang kan wis lawas kondangan bae durung ajat-ajatan ora. Iya pugu bener. Yakin kabran anak duwe gagatan kaya kene ayu ajatan bae. Iya bener. Kita pengen nanggap Tarling Susi Arjena. Susi Arjeti. Iya. Ya wis kok kawinen kene pe jenang. Kula manut mawon. Pripun baguse
Mama Gaji karo Mimi, siapa kan? Mimi Aji. Mimi Aji, alhamdulillah. Iya. Sama juga nih restu. Nih kayaknya bete jenok kawinannya. Nih kayaknya baik no karyawan. Arep nanggap siapa Susi Arjeti. Iya. Susi Arjeti tanggane gula tenrikane gula. Iya ku kabran guna murah. Alhamdulillah. Ya, engkone. Ini luru tanggal karo dina sing bagus. Aja main gerutuk-gerutuk baik. Amber jaluk selamat. Iya. Kayak Bapak Aksim Ki. Amber awet jodone. Nah, iya. Sing nom sampai tua. Iya. Ya wis, kin gawe. Nggih, Mangga, Mama Gaji. Ya. Ayo, Kang. Bare istirahat. Pada ayo, luru tanggal. Ayo, istirahat, Jenok. Ayo, istirahat, Jenok. Ayo, Nang, Cok. Luru tanggal, iya. Ayo. Lang dinane sing bagus. Amit mundur. Usai sudah. Amit mundur, amit mundur, ya mas. Amit tegula sepatu. Nyuwun agung. Tapi hatur kan terima kasih. Pangapura. Dan tak lupa kami mohon maaf. Samudaya. Apabila ada sesuatu samudaya kesalonan pamugi kersampura. Bila mana dan seperti lada manusia biasa. Panggonan lutut lansa. Akhir kata, bila itu berhidayah hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Irwana Bandara, saya sepanjang masa. Pamugi, kersang amat.